kuliah? Kosong, dosennya tindakan sih. Enak temennya kuliah. Ya om, pikir balik. Lagi baik ya lah, tugas pisan. Dene sore teman. Ya oke. Lah, bapak ini pak? Hurung gondoris kang sawah. Lah, mae? Mae lagi arisan. Oh, nganu ki pak nyungkin tapi kan kalau ada orang mau tugas kimia. Kau ngapa sih? Kau nganu loro kui. Apa zat aditif? Zat aditif dalam makanan ini boleh dirawangi. Lah, nyungkin biar nuntut cah kimia. Lah, cah kuliah kamu gerak rateng. Lah, takon bayaran apa harus sih mbah? Masalah. Ya mbah Google. Rika janan ana bye bye ya Allah cangkul ya. Wis rana salen dhek set meng kamar. Ya. Kun, sakun. Apa, Mbak? Dek wis madang urung. Ya urung, lha iki wong bali sekolah. Ya madang dhek set rana. Belajare mae tindakan, masak wae wis. Wis ngliwet kae. Lewet tok lha wae apa? Ya deke masak mie. Ngeri nyong kon masak, nyong jari kon salim tiga kita. Ya wis rana salim disit. Ya iya, kegelian aja ngomong. Bocah wis gede kayak dilayani wae. Zat aditif dalam makanan bahaya mie instan. Jadi mie instan yang dicampur karena segur karbohidratnya numpuk ya. Makanan segur kuih karbohidrat mie ya karbohidrat juga resikonya terjadi diabetes mellitus atau kencing manis dan bisa obesitas. Pantesan Mbak Sekar dieter ada di Mame mie baik. Nah terus banyu rebusan mie ra oleh di Mame. Bumbunya ra oleh dicampur pas mie dimasak. Walah, ke Mbak Kupri gaya dimasak. Nah, dene karo sega. Ya ben warko, kan mine sitik. Oke, Mbak. Nyongke nembe maca ya. Bahaya ni mie instan kuwi. Mie instan kuwi nek dicampur karo sega, njuk karbohidrate numpuk. Mergane, ge, sega kuwi karbohidrat. Nah, mie mana ya karbohidrat? Yuk bisa terjadi resiko yang jenenge diabetes mellitus utawa kencing manis lan bisa obesitas lemu-lemu. Nah, mulane Mbak Ki ora berhasil diete nawang mangan mie medino iki jan. Wis mie garek dimakem garek makem wae, ora usah ceramah wae dhek. Ya wis Mbak, tak makem mie wae.
Lah brigesi wong wis dimasak, ke malah ora gelem. Ya wis rene tak makem dhewek wae. Oke, Mbak. Mesake lambune iki reti ora? Gara-gara mak emi wingi. Mulane aja makan emi. Nyo mam sayure, sakeh. Men cepet mari. Nggih, Mak. Nggih niku Mak, kandhane ya. Sakur ge ngopo sih? Ya cukup ke sisan. Ya, Mak. Ya, suwun. Lah sendok endi? Sendok. Bener cah omonganmu, Kur. Nyuwutengi njuk loro bar mak emi karo sego sik dicampur wingi kae. Nah, si kandhane nggae njuk prike jamak. Yo nyora hak mak em sego karo mi sing dicampur meneh. Nyong hak mak em sayur wae sik luwih sehat. Nah, ngono.